Pun kepripun, arene kepripun. Coba dipun penggali. Yo. Wah. Oh. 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 Ya. Tirtawati pepujaning pun Kakang. Lali-lali tan kena. Wah. Titokna mengko bae. Engko bae. Mboten. Kula wis ora sabaran, Bopo. Kula mun mboten sabar. Benjang menawi kelampa kula wah dadi panganten kelawan Tirtawati. Kula badhe ngagem kalungan usus. Melati rinonse. Ucuk. Mangke gendinge larase peluk barang Sekar Teja. Wah, pun monggo Bopo Durna. Rama Dwaji keparang boten keparang kula nyuwun yoga paduka. Binah garwa kula. Wah, kula pun boten saged ngempet. Kula pun boten sabar. Pun badhe dipun ijoli kalih menapa kula nderek. Napa negari kula dipun campuaken kelawan negari Tasikmadu, monggo dipun kuras bondo negari kula. Kula Ratu Sugina pun ora nana lupute, ora nana rugine menawi panjenengan ngarah anak mantu Maha Prabu Dasa Kumara. Perkara bebojoan anak ora kena gabra-gabur kudu mawa petang-petung. Pun kula buka primbon maesuk. Ing atase Dasa Kumara kelawan Tirtawati ketemu jodoh. Ketemu jodoh. Kepanggipun jodoh Yayi Pendhita nggih. Nggih. Sing arane jodohna anak ora kena janji gabruk. Perkara Wiraga, Wirupa lan Wirama. Niki pun jangkep. Wirupa yang ganteng. Wirama unggah-unggahe anak. Wiraga dedeg-adege. Dhuwur ora kedhuwuren, ndep ora kendepen, lemon ora kelemon, cilik ora keciliken. Pas. Angger cara bahasa mentereng ideal. Ideal. Niki Wiraga dedeg piadege. Wirupa wajah pasuryan. Nika mung disawang nyenengi mbok nyenengi. Ah, nyenengi. Apa maning blangkone anyar. Nah, nika nyenengi. Wiraga, Wirupa, Wirama. Lah kadang kala ana wong bagus, dedeg piadege kecekel ning wiramane blas. Wirama menika menapa Yayi Pendhita? Wirama niku perkarane unggah-ungguh tata krama subasita. Kadang kala ana bocah ganteng nalikane ngomong krama malah ngomonge mangke nggih kula badhe siram krin. Nah, sangel. Mangke nggih kula badhe kondur krin. Kula kok kondur. Nah. Ora kena bedakna, ora bisa bedakna pundi tilem pundi sarek, ora kena bedakna ndi adus ndi siram. Nah, menawi yuga kula Dasa Kumara kecekel. Ngilmune kecekel, gandrenge ya oli, sugihe ya dadi. Karo wong liya ya bagus, tumindake ya apik, bocah cilik-cilik. Jejer marik-marik. Sandangane resik. Tumindake becik nikah karo bocah ya tresna karo wong tua ya hormat niku Dasa Kumara. Nah pun mboten nonton rugi nek mboten nonton rugi ora ana tunane menawi panjenengan ngarah mantu anak kula pun Dasa Kumara nikah cara jagone jago liring-galih wis nikah. Menawi wong liya lah dereng kinaruan urung karuan. Tur menawi dipun jerone malih Yayi kali kula Yayi Pendhita inggih Yayi Pendhita. Wetonipun yuga panjenengan kali wetonipun anak kula niku pun cocok. Wetone yuga panjenengan terus wetone napa? Menika lairipun nawi mboten lepat Selasa Manis. Nah,
Selasa Manis jodone karo Rebo Pahing. Niki Rebo Pahing. Leres nggih jenengan fotoan Rebo Pahing. Kula Kemis Wage. Kemis Wage, Kemis Wage. Kemis Wage. Jodone karo Kemis Wage. Niku kaya tumbuh menangi tutup. Tutup. Kaya godhong karo kancinge, kaya tumbuh karo tutupe. Nah. Perkara petang-petung pun genep. Wiraga, Wirapa, Wirama kecekel. Perkara ngilmu kawijayan orang ngurangi pun boten wonten ruginipun menawi panjenengan ngawis yuga kula pundhasa kumara. Kakang Prabu. Nah, dipikir. Dipikir. Nah. Maning nah dipikir nah Kagyatri sangga birang nguri nanggul kinembe tembi tusang retnaning bawana yogi tukang walang ati durung rampung anggone Yai Pendhita paring dawuh kesaru ana satriya bagus muda tur taruna gagah prakoso Birawa. Sapa Raden? Sing gedhe pangapurane kelawan aku Sang Prabu. Iya. Nepungke kelawan aku saka kasatriyanku negarane negara Ngamarta mapan kasatriyan Randu Gumbala. Negara Ngamarta aning kasatriyan Randu Gumbala. Iya. Yo sing gedhe pangepura merga aku pancene ra iso basa kaya padatan cah nom-noman kae. Ya ora apa-apa, Raden. Sawise nepungke asma lan saka endi parane mara gage matur. Ana wigati apa, Raden? Asmamu? Aku Antasena. Antasena. Iya. Iya. Ngene Sang Prabu, aku wis pirang-pirang dina meh pirang-pirang wulan ra iso ngrasakno senenging ati. Merga kaya-kaya mripatku wis picek, kupingku wis budheg, merga atiku wis muni tembung sucap kudu kelakon duwe bojo kang tak tresnani, putri saka negara Tasikmadu, Sesili Dyah Ayu Dewi Tirtawati. Mula Sang Prabu mbun-mbune enjang Jawa sore saka rasa temenanku lenggayuh wanita kang tak tresnani aku nglamar njaluk lilane Rama Prabu njaluk ridane Rama Sinuwun besok kapan Antasena iso dhaup kelawan Dyah Ayu Tirtawati. Monggo Rama Prabu. Dodo montap lirik ginetap umejot padoning lati netra kocak ngondaran tiri depe mala cakra wauta
mingat mingut Nalendra simbar menyuruh kaya den genjot ati lan jantunge remet-remet asta mripat mentreleng kaya mina bandeng jengkar saka palengganipun Sang Nata Agung simbar menyuruh Sang Dasa Kumara arsa nyelangket Nalendra kuwi mau bakal arsa glandang kelawan Raden Antasena edan para Antasena Tirtawati Rene Ondo iya Panudya endah sulistyaning warna wanita endah sulistyaning warna yen ngendika gigit-gigit lathi anteng dat jempolatane wanita indah sulistyaning warna dasar wanita indah sulistyaning warna sasolai milangendi yen ngendika gigit lathi yen ngendika gigit lathi
Hyang Sukma mustikaning bawana jagat ngger genduk Tirtawati dawuh sabda pangandika Rama. Iya. Iki Tasimadu arep tentrem yo ning kowe, arep sangsaya rusuh yo ning kowe. Sebab menapa Rama? Lho. Sing lamar utawa ngayunake kelawan kowe iku ora kurang saka 20 negara, saka 20 ratu, saka 20 piyayi. Kang mongko kabeh, sekti kabeh, digdaya kabeh, turu pinter kabeh. Ra ana jarate ana wanita ngwayu priya. Mula kudu salah siji kang mbok tampa. Yen to mung salah siji sing ditampa, kabeh sing kawan likur utawa 24 ya mestine nyebut ora trima. Genduk. Wis mara tak pasrahke kalawan kowe mbok kepiye tundane amrih tentreming negara. Tirtawati pun kula pasrah dhateng Paduka Jiwaraga pejagesang kula dhateng Paduka Rama. Ora kena kaya ngono. Ora kena kaya ngono. Arep kaya ngapa sing nglakoni iki bocah ya kowe. Sapa kang mbok pilih turu nganggo perkara apa ta apa morongsa budhuwa. Pun Rama kari momong kari ngemong umpama ana sing ora bener mung kari ngandani. Iku wae nek pun Rama ngandani diagem utawa dinggo, ora ya mangsa budhuwa. Wis kapiye? Rama. Iya. Ngaten kemawon Rama. Iya. Prayogi kula menika nyuwun bebana sinten kemawon? Sapa wae? Inggih sinten kemawon? Ingkang saged ngudanani panyuwun ingkang putra kula menika ingkang dados garwa kula ingkang badhe kula ladosi Hyang Pantring Rantri Rama kula pasrah Jiwaraga. Ora ndulu apa derajate? Mboten. Cah pangon inggih ajang bathok melarat inggih paribasan menika Rama. Ya. Apa sing disuwun, Nduk? Mas Pecis jemurut delima kang gedene sagandul-gandul. Apa-apa? Apa kencana kang akeh pitung pethi kang tinarik jaran 40 kang rupane abang? Mboten Rama. Njur njaluk apa, Nduk? Kula namung nyuwun kudangan rupinipun kalih 2 perkara. Inggih Rama. Angka 1. Sinten kemawon ingkang saged nyeranani wewujudan wujudipun Cangkok Wijaya Mulya. Wijaya Mulya apa Wijaya Kusuma? Wijaya Mulya Rama Dwaji. Wijaya Mulya. Oh nggih. Angka 1 Cangkok Wijaya Mulya. Oh nggih Rama. Kaping pindho. Kok kaping kalih dene ingkang kaping kalih sinten kemawon ingkang saged ngudanani panyuwun kula nggih menika saged slentrehaken isinipun gambaring jagat pribadi menika ingkang boten mestinipun dados jatuh krama kula Rama. Sigrabala kang tumingal acampu samya ngedali lir dadit wileting godhong muncarnya mangondoni timbincang sangat jimihejil nganti kaya winalik rasane ngatiku yo nganti swaraku pelok. Tirta Kusuma dawuh
ingkang bakal kula tampi Rama Dewaji. Kakang Pati Gading Pangukir dawuh ingkang bakal kula tampi sinuwun Gusti Jimat pepunden kula. Kabeh wis ora sawiji-wiji, ora ndadak jare-jare, wis ana trontong-trontong pepadang. Adimu ya ponakanmu, Kakang Pati. Inggih. Adimu Tirta Kusuma. Nuwun inggih Rama. Njaluk kudangan bebono kang rong perkara. Siji cangkok Wijaya Mulya, kaping pindho isining gambaring jagat pribadi. Loro-loro iku pun Rama ya nembe iki krungu. Saya-saya wujude kaya ngapa babar blas pun Rama ya urung ngerti. Prayugane marata kae kang padha tumindak kurang prayoga, kang padha aning pabaratan dipisah. Aja nganti negara tasih madu ana tumete sing geti gedene ana raja pati. Iku gawe bendune Gusti ngkarya jagat. Murata kae pisahan kang padha kekerengan Bandayuda ning pabaratan dingendikani Antasena, Prabu Dasakumara kang padha nglamar kalamon ora sapa lan sapane merga adimu ya putraku wedok Tirtawati njaluk kudangan rong perkara. Wis kaya-kaya sarana dawuh meneh kae dipisah aja nganti ana kekerengan saya-saya ana Rajapati. Nger Tirta Kusuma nuwun inggih keparengi mbibarake pasukan Agung Rama Dewaji. Kakang Pati Gading Pangukir nuwun inggih keparengipun medal pasilan bibaraken pasukan menika Gusti kula ingkang sinuwun. Ya aja kaya bocah cilik Kakang Pati. Nuwun inggih ngestaken dawuh. Puspa luluh sekaret dening antariksa ande asih kalintang panamong among sira ong ihe sabda sabdane Nalendra tasik madu nenggih Sang Prabu Darmadewa sampun kasta dening para kawulusan negari kaya dilancang seta kang tetesan rupane wujudipun kertas putih kang tiniben mangsi ireng tan kena binusek sabdane Nalendra daten kepareng winolawali sekecap dadi Kocapon Nalendra arsa minggah sanggar palanggatan ing sanggar pamujan ya sanggar panelengan arsa meminta memuji marang Gusti kang ngakarya bumi kanthi sarana pepujan menyanputi kang gedene sandas gajah dupa ratus kembang telon sauba rampinipun kanggo sarana syarat nyunyun marang Gusti kang ngakarya jagat kang ginayuh siang pontering ratri tata titi tentrem raja sadangunipun lestari rahayu negara tasik madu sakawulane minggah sanggar palanggatan yen kacandra tedhaknya saka kursi dambar denta kaya Nalendra Agung Sang Bathara Indra kang tedheng datulaya pangaribawane
Oh. Purna sabdane Nalendra
gara-gara ruhara gurnita ayo mesasmo sus lisus mewalikan hal tumulan jajar bumi polo ing ong madhep maragi marti matar obingar tining raat ong ong Ondur Nalendragung tasik madu Sang Prabu Darma Kusumaya Sang Prabu Darma Dewa minggah Sanggar Palanggatan ngobong menyan kang gedene sak ndas gajah dawa ratus obor rampene kembang telon sak pirantining pepujan hanyun marang Gusti Murbeng jagat kanthi lantaran pirantining menika genti kang cinarios ingkang mapan nonton alun-alun negara tasik madu. Para wadyabala sampun sumawi samapting gati sawe going diri. Yen kacandra geger surang maramba-ramba bata rubuh candrane kaya bareng nganti nanggap aling alun-alun bebendrongan lagake.
Ayo, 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 lo, lo.
Patik Raja Dewaku Gelabe Iblis lagune Yap Yapat Oh Kala Durgangsa ulun ndhawuh sabda pangandika Regyanawati lan kowe kala Drubiksa ulun ndhawuh sabda pangandika Aku lawan kowe kabeh duwe kewajiban supaya mangayu bagya kekarepane Gusti lan Gustimu Prabu Dasa Kumara. Inggih. Katujinginu sawega ing diri anggone bakal nglamar mbun-mbun enjang jejawa sonten. Ngungun nyuwun rabi. Nah. Kang monggo Gustiku lan Gustimu gawe Prabu Dasa Kumara nyatane Nalendra setengah saka sampurna. Menungso pancen ra ana sing sempurna. Sing sempurna kuwi ora ana, kejabane rokok. Inggih. Sempurna ki ora ana barang sempurna. Ning kaya-kaya Gustiku lan Gustimu digdayane sundulangit ngilmune songgrajawu paribasan. Sugih-sugih ganteng, gagahe-gagah, galea-galea. Sapa ora kamigilan merga saka kawibawane Sang Prabu Dasa Kumara. Ning kujawane durung duwe jatukrama ya kuwi durung duwe sisian. Kang mongko sempurnane wong urip yen wis duwe garwa minangka sigaraning nyawa. Garwa kowe ngerti menapa? Kakang Pati, garwa kuwe sigaraning nyawa. Ana maning nek cara binangun garwa saketembung garwa sigarane nyawa, ana sing ngarani garwa kuwe siji sigar siji dawa. Sing sigar sinten, sing dawa sinten? Sing sigar kuwe sing wadon, sing dawa kuwe sing lanang. Lah niki ngapunten niki tegesipun menapa? Panjenengan ampun saru utekmu sing ngeres. Ora saru. Siji sigar, siji dawa, sing lanang supaya sigar, pikire tegese iso madai. Iso madai. Wong lanang wis kesel ning paran-paran, wong lanang wis kesel ning kono-kono golek rejeki cara basane agama jarene para kiai maisah. Penguripan. Lah wong lanang wis kesel, wong wadon kudu iso sigar, tegese pikire iso madai kelawan kahanane sing lanang. Mekaten ya. Lah wong lanang supaya dawa, wong lanang iku supaya tanggung jawab gedhe lan dawa, gedhe anggone ngolah pikir, dawa supaya akeh inovasi, kreasi anggone ngupaya buga. Jadi wong wadon sigar, wong lanang dawa, mulane bobojoan diarani garwa. Oh ya sigaraning nyawa, ya siji sigar siji dawa. Mekaten ya. Wong bobojoan maning ana 5 perkara. Mas,
Yusuf karo Mbak Sherly ya kudu nglakoni 5M. 5M niku napa? Mangan-mangan, medang-medang karo montong-montong. Ora. 5M bubojoan jarane para sesepuh, 5M gue meluma, mengkurep, modot, mlebu metu. Lan niki napa mali niku? 5M meluma, mengkurep, modot, mlebu metu. Meluma ki kaya kiye? Iya. Meluma gue meluma. Dadi wong wadon sing bisa meluma. Tegese iso nampani apa sing dadi kurangane wong lanang, seneng karo anake kudu seneng karo wong tuane, seneng karo bojone kudu seneng karo keluargane. Mekaten gue meluma, menerima. Nrimakno. Nomor loro mengkurep. Ngurep gue tegese kaya kiye, ngrungkebi. Wong duwe kurangan, wong duwe luput, wong duwe luput. Dadi sing aranane wong lanang bebojoan kudu mengkurep ngrungkebi siji lan sijine. Ayu ana lupute di ngapura, ayu ana alane ditutupi. Mekaten ya. Kaping 3 niku meluma, mengkurep, modot. Lah niku senengane kula nek modot-modot utuh. Niku tegese napa? Modot ke wong lanang supaya dadi apik-apike wong lanang nek pinter modot. Tegesipun modot pikire. Wis ora kaya bocah cilik maning. Kowe ngerti? Kangger lagu pengantin baru kepriwe Yunus lagune pengantin baru. Tinggalkanlah, mau kayak gue. Tinggalkanlah masa remajamu. Terus peganglah amanah saka pangeranmu. Tegese modot wis pikirane ora kaya pikiran bayi, wis ora kaya pikiran bocah cilik maning. Mulane wong bobojoan kae angger jejer penganten biasane sing lanang supaya ngidek tlepong ndok supaya ngidek ndok. Tegese supaya pecah ora kaya pikiran bocah. Bocah gue saketembung pikiran sekebo urung pecah, mula bareng dadi pengantin supaya ndroge diidak supaya ne pecah. Mekaten ya. Nomor 4 meluma, mengkurep, modon, mlebu. Wong wadon aja nganti kalis karo sing lanang, awak loro manunggal dadi siji lan sak pangsule. Sing nomor 5 metu kue kepenak. Tegesipun menapa? Tegesipun menapa dening metu kepenak? Kepenak. Tegese guyub rukun karo kanca batir. Dadi ora mung nang nguplek nang kamar bae. Bareng bocah ora gelem kembul kanca batir bae. Aduh, ora kesarungan bae. Dadi kudu melu RT-an, melu siskamling, melu ronda. Nang omah ya nang omah kalane kumpul karo tangga teparo, dilegakna wektune, dilegakna kembul karo kanca batir supaya ana tetembungan diayomi karo dulur tangga teparo. Sapa jiwit krasa lara ya aja jiwit, kepengin diajeni ya kudu gelem ngajeni, kepengin dihormati ya kudu gelem ngor mati. Kuwi tegese bareng bebojoan, sawise bebojoan aja nguplek nang ngomah bae, tapi ya kudu metu aning paran-paran kanca batir tetep sing guyub tur rukun. Mekaten ya. Wis garwa sigaraning nyawa antarane Sang Dasakumara kelawan Dia Ayu Tirtawati.
Inggih, kula nderekaken kemawon sabdane panjenengan Kakang Pati. Rasa kesuwen, lonolan lumampah, ayo bebarengan. Tetyo pecul seto arason rajanging babaratan yen kacandra kaya calon iki arason latur-latur edan parat kantosena metun jaba wani ngranggulangi kelane ingsun butuh kalane edan kope mutar kowe no nyok parat aduh ayo otar kowe tak banting
contoh wah yo aduh odar kowe hop ah yo tuh yo oh hop oh lah odar kowe dosa kumara wah waduh oh. Mundur di yo Kakang Trojaya ana dongeng entik-entik si penunggal patenana panunggala padha